Pak Ganjar. Anjir. Oh, ngentosi. Bapak ngentosi ini kan tenan apa? Padahal nyuwun pijet. Nyuwun pijet. Nggih, ana cedok. Iya, Nek. Ngerti artinya ora. Kok mboten dandek ing napa? Mboten, mboten ayam. Sehat, sing ben sehat jenengan. Niku kok sehat. Ah, tenane. Ora tau lara ya sehat. Nggih, ha niku boe gerah. Wah, nak niku niku biasa. Bapak ngentosi ini kan kenapa? Padahal nyuwun pijet. Nyuwun pijet? Enggak, aku sakit cedok. Iya, Nek. Jenengan yuswane pinten? 8-4. Wah, oh, lagi 4-8. Dalamnya pundi? Asli ini Lumajang, Jawa Timur. Lumajang apa lumayan? Lumajang. Dalam itu Bejemarang, umur 14 tahun. Wah. Mada si balik kula. Jenengnya sini balik? Pak. Bukan soto. Pak Ali. Namanya Pak Ali. Pak Ali ini si Pandowo. Ya, ya mbak ya. Sini dan balik? Asmani Supen. Pak Ali, namanya Pak Ali. Pak Jamat. Pak Jamat. Pak Jamat. Jamat, Pak Jamat. Jamat. Jamal mungkin Jamal. Mboten Pak Jamat. Ah, biasanya itu jenisnya Jamal. Jamal Udin, nggih. Pak Jamat, terus mboten pinanggih. Sampun kepanggih kados kula ageng. Oh, kali Pak Jamat. Nggih, Bapak kula niku nyambut damel DPU. DPU itu pundi? Wonten mergi-mergi niku. Oh, ngantor ke mergi. Nggih, ngantor ke mergi. Terus teng mriki. Terus dalam bapak pun sami sedo, dalam iki caket kali Pak Yai Haji Muhammad Amsori. Oh, Pak Amsori. Terus dalam bapak sakit Jawa. Terus niko dalam enten dalam piyambak. Niko dalam kali putrane kengkeng teng mriki. Niko Mbak Yaki saya wonten mriki, kanten Yaki putrane Pak Yai. Pak Yai. Mbak sehat, Mbak? Alhamdulillah. Nggih. Mbak sehat? Sehat. Nggih. Salim sehat. Nggih. Nggih, Bu. Nggih. Oh, pun salaman dereng? Dereng. Nggih. Ya. Sehat ya Mbak? Ya, alhamdulillah. Dalamnya pun di asal ini. Kebumen kok, toko gue. Kebumen, pacar gedung bener. Gedung bener? Gedung bener saya baca tas kersak di genjong. Esi bocah. Umur pintar? Esi bocah. Legen, Bandung, Jakarta. Bagaimana Jakarta Presiden Bung Karno tahun piro? Oh, pintar coba. Yes, sudah. Pas di Bandung ngomongannya Sundo. Oke, Bandung ngomongannya Sundo. Oke, bener. Tak ngomongannya Sundo, tanyanya ke Sundo. Oke. Pas Bung Karno jenengan umur pinten? Tanyanya ke Sundo. Es lilin. Kasih do tekon aku. Ini pun. Lagi sanggul ke ayu, nganti eruk lah denok. Nganti tinggal di lambat kujang periangan. Oke, terus. Sangat naga.
doang bangun kaya kariran oleh-oleh bujangan di lingkung gunung Majalaya sore Banjaran Bandung. Oh, ngerti artinya orang. Artinya apa nih Mbak? Artinya apa artinya? Artinya kebumen. Bumen asli bulane ngomongnya ngapak. Nggih, bener. Pokoke ngapak. Nggih. Ramadan segane endi? Sega apa? Ajange laya. Ya. Jangane jengkel. Jengkel. Sambale kerosak. Rosak. Ramudeng. Nggih. Jenengan daleme pundi? Kutha Winangun. Kutha Winangun. Kutha Winangun. Nggih. Lah ini iki Kutha Winangun. Winangun ndak dekat Prambon. Lho, jenengan tepang mboten? Sekolahku. Oh, mboten tepang. Niki Bu Sinten? Dereng. Lah, kok rung kenal jajaran. Eh, kenalan. Pundi? Kutha Arjo. Kutha Arjo. Ayo. Ayo. Endi? Wetanku. Wetane sinten? Jenengan to? Tos. Ya. Tangga dewek. Lek aku nenek bodo-bodo perambane nang Kutha Arjo. Kutha Arjo. Kutha Winangun. Kutha Winangun, Prambon. Ah, tangga. Jenengan Kutha Winangun. Pun kenal dereng. Aku nek gelem nek bodo-bodo lunga segara. Jaman kuno cok, tumbakane grobak. Grobak, Ketawang, Pantai Ayah. Ketawang apa Pantai Ayah? Iya. Iya, mbak. Terserah nyambung gak apa-apa. Sekalanya nangkene juga. Ini orang nangkene, orang kujona. Oke. Kutha Winangun, Kutha Winangun. Kebogohna. Kebogohna? Iya. Kebogoh-kebogoh acan. Acan. Iya omong Sunda. Ah iya, nyara Sundanya. Nyari Sunda. Lewi kebogo. Kebogo. Siki tanyanya keneng gelis. Ya keneng gelis, neng gelisnya. Iya neng gelisnya. Ujaan akang upami tu ayah pamengan saya langkung urat sesarangan. Olo olo eta saha baju koneng panon sipit itu maju bibir burung nyai anu boga. Iyo atang macar mana olo kata ima ngedinding kendi macar mana olo are karunya tunya homa nganya nyeri kenalan sih kenalan nge niki sinten asmane nge padha-padha kebumen kok nge pendar Pak Ganjar awalnya. Oh, gitu, Pak. Jadi belum makan sih. Oh, terus makannya belum pundi? Ya nanti. Biasanya jam piro? Jam makan. Iya, biasanya siang. Jam makan. Ya, yuk makan yuk sana yuk, lihat yuk. Udah siap sana? Yuk. Makan. Aja lek lapor. Luar delok sing dahar yuk. Yuk, makan. Yuk diterke. Nek makan abah-abane. Usul-usul yang usul-usul niku anu apa niku? Napa? Sing sadyan maharane apa jenenge? Apa jenenge? Nggih. Sing kula klitikan. Oh, klitikan. Nggih, sing klitikan pasar klitikan. Usul-usul nggih. Nggih. Ateng Pak Anjar helme anu pager terus pete pager. Betul. Napa jenenge teng mriku? Oh, kula tasik teng mriku riyen. Oh, sak terus teng mriki pun dangu. Kalisasi mungkin. Oh, kalisasi. Kalau ni mana dia rosok, kata rosok enya kan beda dari buwetok kalisano. Kalau betul terima pak. Oh. Yang terus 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 terus
3 tahun, Pak. Badhe wangsul tengene babat Lamongan. Nek kelahiran tok jebul terus direbut emak saking ayah jembabat. Mergi ibuke mboten wonten, mboten rapisan ibu kalae ya. Mboten ada saudara nggih emak kula piyambak. Katon griya kosong teng mriku, mboten tinggene kang napa nggih. Nek teng mriku nggih nderek kula kados. Nggih kula. Tapi terus kula ngket bayi tengene babat. Oh teng babat. Nggih. Pundar dereng. Dereng sarapan. Tumpuk niki kathah tumpuk-tumpuk dereng kula makmanu dereng niki badhe minum obat mawon mboten. Oh nggih minum obat sih. Niku lho mendeten niku lho Pak mboten patos ningal niki katarak tunggal. Oh katarak. Apa diberi? Mbok operasi. Lah terus seratnya KTP-ne mboten pinten 10 tahun mboten. Katarak. Katarak. Dianu nggih nggih. Terus sudah ta. Wonten sampun saking rumah sakit Kolombia. Pak, gratis, Pak. Wis didaftar iki urung? Sampun kare, Pak. Mangke nyuwun maaf. Anu aja. Dijaluk ya, Mang, Bu. Ampun nunggu. Di telepon iki ajeng kan. Di anu nomor teleponnya. Anu, Mas. Telepon ke Pak Yuli. Nanti minta ini operasi katarak. Purun ta? Ya umure pinten? Badhe sejak tahun baru menika. Oh, lahir pas tahun baru. Pas tahun baru sudah. Ane pas tahun lama? Lahir 60, Pak. Oh, 60. Lahirnya tahun 60, jadi umurnya ya 60. Minta anu aja nomor teleponnya nanti dari sini Ibu E niki ben di anu. Operasi katarak kok ban. Iya, kok pilih katarak. Ya, sih. Nomak dereng dibareng iki kok kamu. Dan bukan mendetung dapur. Dan gede, dan datang pundi. Nek datang pundi. Nggih, mangane temen iki. Mangane temen iki. Lah sampun ndi? Bareng-bareng karo kancane. Oh, ya kancane entuk terus mangan. Wah, lah jenengan lho entuk terus mangan to. Oh, nek kula nggih mboten. Lah pripun kudune? Mangke-mangke sekedha. Oh, ngantri. Nggih. Sip. Wah, sok cegol terus mam. Wah, cegol langsung mam, ngoten wah, darah ibu tong. Darah ibu tong, gak? Gak. Lama kan nak darah jam pinten? Wah. Gak. Mboten mesti. Oh. Enjang. Enjang. Terus? Siang. Sonten. Sonten. Dalu? Boten. Gantine sing sonten niku. Oh, gantine sing sonten dalu. Nggih. Lah dadi dalu. Berarti dalu. Nggih. Jenengan dalune pundi? Semarang. Marang endi? Marang Mrican. Asline Mrican? Nggih. Jojo tanggoku. Lho, repot dong, Mas. Lah nggih tanggane berarti to. Kulo nggih Semarang kok. Gandah kok mangane pundi? Eh, pundi? Ayo pundi. Ayo. Ayo Mrican. Mrican. Eh, nggih Mrican padha tangga berarti awake dhewe. Kulo nggih Mrican. Lah nggih. Ayo engko lha pun mboten kathah sinten-sinten. Lah niki kudulure akeh banget niki. Pun kersane. Lah nggih, kabeh dadi sedulur. Nggih. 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 Pun napa malih. Lah niki malah dikira wawancara. Lho sing lucu jenengnya apa? Lho. Kula ngomong biasa. Ya, padha kabeh wong nggih biasa gitu. Nanging panjenengan kok lah sing macem-macem. Kula mboten ngerti mandaan. Mboten ngerti napa? Ngomongane Mas. Nggih, Mbak Yune Kakang Adi. Kakang Adi kalih sinten? Kalih jenengan. Kula kalih jenengan. Ha nggih. Napa padha-padha mrican to? Napa nggih? Kira. Mripate kedap-kedap. Pinter. Niki mripate kedap-kedap aku sing ngerti. Jadi nek kedap-kedap. Untuk diketahui kalau matanya kedap-kedap.
lagi tak kedap-kedap. Kedap-kedap gitu. Ini kok untungnya obah-obah ini kuberikan? Palsu. Palsu. Palsu apa asli ini? Palsu. Palsu ini pendaman. Betul enak. Saat ini enak betul? Niki nggih enak wae tenan pendengar. Wah, temane. Nggih enak. Ning. Napa-napa mboten nenten niku mboten enak, enak kabeh. Kabeh. Nggih. Dadi pendengar dereng. Lho, dereng diparahi nggih. Mendet mangga. Lho. Lho. Ora kamu mendet sik mereka. Lah mereka pun disiapke teng dapur to. Lah nggih, nak kula mendet sik nggih. Sini-sini udah ngeleh takutkan bangun. Oh, lah kan ya ngeleh, tau apa mbeten ngeleh jenengan? Mangke. Oh, mangke jam pinten? Mangke gerak-gerak jam Oh, jam 8. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Badala. Niki. Darah benih nggih. Mangke. Mangke. Aduh, enak Ya. Iki napa niki? Ndok. Kula mboten ndok. Wah. Mboten ndok, Bu. Lah kan, ndok kok mboten ndok ning napa? Mboten mboten mayam. Sehat, ben sehat jenengan. Niku kok sehat. Ah, tenane. Ora tau lara ya sehat. Nggih, ini kebuke gerah. Wah, nak niku niku biasa. Biasa. Biasa napa? Biasa sakit. Oh biasa sakit. Nah jenengan sehat. Nah niki. Dipun coba. Wow, oh ngatan. Wow. Jenengan lepas. Mbak Yu, Mbak Yu Jan. Mbak Yu Sintan. Ayo. Oh jenengnya Sintan ya. Ngasipah. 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 Terus betul. Ah nggih. Ah nggih, pripun coba kula ya bingung. Lah si Pak lahirnya teng pundi? Semarang. Lah nggih Semarange ngendo Semarang ya ombo. Semarang Mrican. Pripun ya Mrican? Lahirnya nggih teng Mrican? Nggih. Masih konsisten. Bapak jenengan asmane sinten? Namine Badan. Eh? Loh, lho kok kaget? Lho kaget dong Bapak Badan. Nggih, namine Badan. Ibuke? Dasira. Oh Dasira, bapaknya Badan, ibunya Dasira. Jadi sak keluarga tiang pinten. Neng sing kedia mas. Lah pinten? Pulau. Jangan barep. Barep. Nggih. Jangan barep. Nggih. Wis tunggal tok pulau. Berarti dosa. Berarti jenengan barep nyambi ragil. Ragil. Mboten nenten pun barep tok sedikit tok. Lah ngono barep kok ngono te kok niku jenengan barep, barepe sapa jenengan? Nggih. Ragile jenengan to berarti. Dadi kula niki ragil barep. Lah nggih. Kok dari Mbak? Kula mangke susu mam. Ah ya wong wayahe mamok. Kurang enak. Oh, enake jam pinten? Mangke jam 12. Nggih niki ditutupi sih ben ora enek lalere. Nggih. Nek dhar teng mriki standar. Oh. Oh, enten. Oh, hebat. Enten pisange nek tae barang. Nggih. Nggih. Sehat nggih, Mbak nggih? Nggih. Mbak. Mrican. Nggih. Mrican. Mekae Mrican. Nggih. Nipun niku tok. Nipun tok. Wis pokoke sehat nggih. Nggih. Kula nyuwun pamit nggih. Nggih, kula nggih matur nuwun. Matur nuwun Pak Gu. Nggih. Matur nuwun Pak Gu. Nggih. Pas. Kenapa malih? Pun. Dia nggak lihat ya. Sebenarnya nggak sakit, cuma kondisinya.
Derek nanti Bu, ya. Sedikit mudah-mudahan manfaat. Amin. Mudah-mudahan ini bermanfaat. Bermanfaat saudara. Matur nuwun. Berarti ini hari Ibu, til Ibu. Bu, matur nuwun sudah semuanya mau membantu ibu-ibu kita. Ibu dari pemerintah menyampaikan terima kasih. Ya. Nanti tinggal anu. Kalau ini sudah diperbaiki, belum enek sing jaga kebersihan terus. Pokoknya kita tunjukkan pengelolaannya pokoknya bersih terus gitu. Ya. Insyaallah. Sering-sering tindak ke sini, nengok. Tetap sih bersih-bersihnya. Sering-sering. Ya, Bang, ya. Mbak ben diobati, ya. Nggih, kersane diobati. Nggih, nggih. Oh, dar, nggih, mangga, nggih. Ya, mungkin karena jarang apa banyak tamu yang datang gitu ada suasana persaudaraan, mereka bisa menyampaikan sesuatu, bisa bercanda, dan tentu ini sesuatu yang membahagiakan. Jadinya tangganya pas ini, pas hari ibu, kita tilik ibu-ibu kita yang hari ini memang butuh perhatian. Sebenarnya kita ingin berbagi cerita saja, kemanusiaan yang adil dan beradab itu kira-kira seperti apa sih? Nah, ya alhamdulillah ada ibu-ibu yang lebih senior, ada banyak waktu, kesempatan bisa membantu untuk mengurus mereka yang hari ini membutuhkan bantuan. Kami menyampaikan terima kasih ya Bu ya. Ini tentu sangat membangun solidaritas di antara anak bangsa. Karena mereka ternyata kalau dikunjungi seneng. Mungkin anak-anak muda, para pelajar, mahasiswa, main yuk ke panti-panti semacam ini, ke tempat-tempat yatim piatu, ke warga yang lebih senior yang barangkali hanya sekedar butuh hiburan saja. Kalau kalian sering datang ke sini, insya Allah ada dua pelajaran. Pelajaran kita memahami orang lain, dan mereka juga akan bisa menceritakan sesuatu yang ini akan mendidik, membangun kepekaan sosial kita. Ya. Ini kita tekan bulan jam 9 jam ini tekan. Ah, ini sangat bumen mau sok-sok lah kayak kowe ya. Saya yang ada di mana. Ya, di sini ya. Kalau Katara kan gampang ya, Bang. Ada problem. Ya, ya. Kalau apa ngecek kesehatannya? Rutin. Iya, Pak. Setiap bulan. Oh, ini gedung sih dibangun ini, Ki? Pak. Namanya. Oh, rehab. Di rehab, ya. Sing dereng di rehab, sing buri. Ini kan sama selesai. Oh, sama depan. Ya, geng. Lo biar dicek, ya. Ya, matur nuwun. Assalamualaikum.